Saking madyaning margi agung bilih keluarga agung risang penganten kakung sampun tumedhak saking tityanira tumujuing sasana agung ginelareng tata upacara pahargyan. Pramila keparana hamong tamu jejaring panawung krida keparana mapan ing sasana piniji datan sanes hanyenguyung samaktaning bapa biyung pangayaping risang penganten kakung. Wus prapting dalah katemben tumedhak saking tityanira paraga kadang sentana miwah warga Wandawa saking keluarga agung Bapak Haris Ibu Sri Juliati. Dening rikala samono keluarga agung ingkang hamengga gati mirungganipun Bapak Santosa dalah ibu ugi kepareng samakta hamapak kadang besan sutresna menggah kadang sentana dalah warga Wandawa. Awit rikala samono sampun tinata kanthi runtut ing samudanipun pratandha siyaga enggal manjing ing sasana pahargyan. Rikala sampun samakta ing samudayanipun monggo kepareng Ibu dalah Bapak Santosa ingkang hamengga gati keparengna siyaga ing karya datan sanes pinanggih kalian kadang besan sutresna enggal katemben siyaga tumedhak saking tityanira. Bapak Santosa dalah ibu minangka ingkang hamengga gati keparengna enggal siyaga ing sasana ginelar. Wus jengkar saking sasana Palerman. Keluarga agung Bapak Haris Ibu Sri Juliati sampun lumaksana saking Palerman manjing ing sasana pahargyan pratandha ing mangke badhe enggal kapurwan gelaring tata cara upacara pahargyan penganten sarimpit. Kanthi kapurwan risang penganten kakung Raka Bagus Alif Wildan Alwafi menggah bapa biyung jejering kadang besan sutresna dalah para kadang sentana miwah warga Wandawa. Datan ana pedote pratandha anglur selur njumbahaken sasana kang kinersakaken
saking ingkang hamengga gati saha saking kadang besan sutresna. Wis atut runtut sakaroning wenggah siaganing keluarga agung kadang besan sutresna saja ingkang sampun siaga handheraken rantaman adicara kang rinempaka. Pramila kadherekaken rawing para kadang kinasih saking sasana agung Medana Hadi Ningrat. Kados mut ingkang lumaku ing sahuluring watu para paraga. Awit kasunyatan keluarga agung Bapak Haris menggah Ibu Sri Zuliati kanthi saeka kapti anggenya nyengkuyung kinlareng upacara pahargyan pengantin ing siang samangke. Monggo kasugengan rawing para kadang kinasih keparengna enggal manjing ing sasana palenggahan ingkang wis tinata saking ingkang hamengga gati lumantar para panawung krida. Sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi prasaja nuwun.